Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, subscribe, komen, dan share. Awan cemerlang. Terima kasih. Berkumpul kula panjenengan saged silaturahim dalam rangka berdoa bersama-sama. Semoga doa kita sedaya menika asal ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalih bersyukur alhamdulillahirabbil alamin dumateng Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah memberikan uswatun hasanah, contoh tauladan berupa ajaran agama Islam. Semoga kita semua ini bisa menyontoh beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiga kalinya bersyukur alhamdulillahirabbil alamin kepada guru besar kita Bapak Kiai Muhammad Mutan-Mudi Mursyid Daurah Qushtiyah Mukhtarullah Al-Mujtabah yang telah membimbing kita, mendidik kita dengan ajaran Thariqat Qushtiyah. Mudah-mudahan kita bisa menjalankan dengan baik dan benar. Insya Allah akan menjadi manusia bermanfaat di dunia wal akhirah. Bapak, ibu-ibu yang kami hormati, di tahun ini memang banyak musibah, ya. Banyak musibah. Makanya sing akeh mawon maca ngene wau nggih Allah salam. Muga-muga Allah pinaringan keselamatan. Salamun qalam rabbir rahim. Muga-muga Allah paring keselamatan. Bismillahirrahmanirrahim. Terus nesa takhasan tukum. Tawa memang yang tunggu, ya. Terus karo Allahumma antas salam, ya. Kula nembe niki santunan, ya. Nyantuni ten gempa bumi Cianjur. 1000 paket niku. Ini kemauan si kurang wakeh niku. Umay rubuh rata dengan tanah. Bumi ini mau digoyang ini tok niku. Goyang tok tapi piye goyangan bumi, ya. Rene gak iso kaya dikong, ya. Terus bangunannya sing setengah-setengah ya hancur, ya. Ribuan rumah. Nek turun no tenda. Masya Allah ngesakno kula semarap niku. Niku Kabupaten Cianjur. Muga-muga mboten sampai mriki, ya. Jawa Timur Gunung Semeru kelar, ya. Watu gede-gede ya gerdu-gerdu niku runtuh niku, ya. Semeru. Nek ngene awake dhewe ngrembuyang puri mboten musibah kudu bersyukur, ya. Syukur kepada Allah. Bersyukur kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nya dalu niki mangke kausarane monggo dipun tujuaken dumateng ahli kubur, nggih. Ahli kubur kula panjenengan niki ngarep-ngarep donga, nggih. Niku sing diarep-arep ora kok dhuwit. Ora kok donya mrono, nggih. Hanya doa. Itulah yang diharapkan kepada para ahli kubur, para roh suci, ya. Mulane nek ndonga niku muga dimae niku sing paling cepet niku maca bismillahirrahmanirrahim. Fa'lam anna la ilaha illallah astaghfiru dzambika wal mu'minina wal mu'minat. Niku cepet, ya. Terus maca zikir la ilaha illallah. Mari sembahyang, ya. Mari sembahyang diwaca ping 100 nggih kene, 50 nggih kene, 20 kene. Nah, niku padha karo air segar yang menyegarkan kiriman teko putra-putrinipun teko donya lumebar ke alam barzah. Itu yang diharapkan, ya.
pamane cuma lagi ngeten iki sae. Napa ya sik urip ta teng mriko. Nek sampean pengen ro ya tak tutuhi niku. Nek pengen ro sampean mek duwe kain kapan ging kemul. Inggo temenan ditutuhi iku. Mati temen tak sadilo ta. Sing duwe kain kapan tapi ya. Nek sing tau gak percaya nyoba niku temenan niku. Mae gak balik niku. Niku alam kubur nggih. Lah kula panjenengan mangke nggih badhe menuju ten alam barzah. Cepat atau lambat itu hanyalah soal waktu. Mulane sakniki kudu persiapan golek sangune urip ten akhirat nggih. Perkara sugih alhamdulillah gak sugih gak apa-apa ya. Nek kepen sugih macam-macam sakniki ya. Pun sampe awake dhewe ngamek tuyul sing macam-macam manten niku naudzubillah mati ni pindho. Bener oleh wong Islam kuwi ya. Yes, pokoknya sing cukup nek dipangan ya alhamdulillah ya. Sugih tapi gak manfaat untuk apa? Sugih tapi barang sing haram kaya pejabat-pejabat sing korupsi niku ngringkuk nang penjara niku. Aku kali sampean pas-pasan. Sakniki entek meni golek konten tok. Sakniki entek meni golek. Tapi nek utange akeh, aja akeh utange. Ya keblok ngono. Kaya lubang nutup lubang ya. Donga, ya. Donga yang akeh. Kalau saran itulah cukup, ya. Nek wis maca nek ngalami kesulitan iku alam nasro, ya. Iku pas maca alam nasro iku. Nek ngalami umpamane gangguan jin sak piturute ya falak ambek nas niku, ya. Nek kepengin buka atine dhewe keluargane tajah, ya. Terus nek kepengin mencapai rezeki yang barokah nggih maca Asmaul Husna niku ya Rahman ya Rahim ya Qarib ya Mujib. Permohonan itu di waktu bacaan ya Qarib ya Mujib ya Fatah ya Rojak. Jadi harus yakin nek donga niku senjatane mukmin ya. Ikhtiar tapi sarana ndonga. Ana ing sing ikhtiar nganggo akal pikir nggunakno tenaga ngenten. Ana sing ikhtiar sarana donga. Ana ing sing ikhtiar sarana salat, poso, ngenten macam-macam ya. Mulane awake niki pembengkek pinaringan nikmat sehat ya. Kudu ditingkatno ibadah ini. Kula nggih ngoten berusaha sehat ya. Berusaha sehat gak seneng kalau nek lara suwi-suwi ya. Kabeh kepengin sehat tapi harus ikhtiar. Harus ikhtiar jangan diperkosa. Pikirannya jadi diperkosa. Tegese diperkosa itu nek ade turu mikir sing gagak ya. Piye ya apa iki? Iki ana duit 1 juta, isane dadi 10 juta piye dikembangno ae ya. Tukono pitik oleh akeh ya. Pitik iki nek delo ya. Sing enak ya tukono sawah ya, 2 juta tuh sawah mesti oleh ya. Iku jenenge memperkosa pikiran ya. Pikiran itu terbatas. Nek dipaksa-paksa dari tinggi ya. Terus ana maneh nggih. Kula ini sering seneni dokteran ya. Biasa nyeneni wong tapi dokter nek nyeneni aku sak enak dhewe. Tapi aku wis ngandel ae panjenengan. Soale kono sekolah ya enggak. Sekolah ya bayare larang. Nek urusan jasmani, lorone jasmani iku bagiane dokter. Sing pengalaman iku dokter. Nggo lorong ini obatnya ngene, lorong ini obatnya ngene iku dokter niku.
Ro dokter niku. Sama rokok nih Pak, rokok andok nih. Berhenti merokok. Aduh iki berhenti merokok. Iya berhenti rokok. Aku Tuhan ngalah iku. Tantang ya mau ngobati. Ya. Tapi mengalah untuk menang. Ya. Iku bagiannya dokter. Tapi nek lorone rohani iku obate zikir kalimat tauhid la ilaha illallah. Obate rohani sing sakit niku nggih. Rohani sing kabur. Nah, iku penyakit hati iku, khirsun, tergesa-gesa nggih. Iku penyakit rohani. Bakhilun, ya, penyakit rohani wadah penyakit niku. Iku obate la ilaha illallah. Allah ini obate jasmani ya takut dokter sampai anak niku ya. Ya ana sing nganggo bobok barang ya ana niku kuwi gak ana nggo bobok e. Bobok kacocoke ngalih ya. Diboboki terus mbek tebak bosok iku. Wah. Gak berubah blas ya. Ana bagiane dhewe. Kolesterol ana dhewe. Darah tinggi ada sendiri. Itu kalau usia sudah 50 ke atas pasti kesarang penyakit. Nek 40 ke bawah mboten sehat ya. Nek 50 ke atas ini pasti semua orang pasti kena niku. Soalnya tekok makanan ya, makanan niku. Dari makanan itulah menimbulkan sakit yang bermacam-macam ya. Mulane cocok dokter. Nek sajake weteng ning mboten saged nerami, Pak. Perut nih mboten saged nerami makanan, mboten usah dimakan. Ya, pun dipaksa. Oh ya bener dokter. Gak cocok nek weteng dimakan terus ya akhirnya muntah. Gak cocok soalnya. Gak cocok makanan sing selera niku wau. Lah nek gale makan terus mangan opo dok mangan jeneng tok ta iki. Pokoknya gak cocok gak usah dimakan, Pak. Pinter wae dokter, tapi dokter sih kena lara padha mawon ya. Stroke ya ono kok niku. Dokter kena stroke ya enten. Ya kabeh niku usahane piyambak. Dadi ikhtiare dhewe-dhewe nggih. Anjuran ikhtiar, kula nggih ikhtiar lakone dhewe-dhewe lakone urip niku. Tujuannya sama, padha kabeh kok balik nang Gusti Allah, tapi lakon hidup niki beda-beda ya. Ono sing dilakon ya, awake sehat ya. Tapi duwe kan duwe ya. Sing duwe wake ya, mayati duwe wake wae niku. Ditapen lho ya. Tapi Gusti rudah ya. Niku nek guyon enak sampean mari dadi kiai. Ya enak awakmu duwe akeh. Aku nak Gusti rudah mangan kerupuk terus ya Pak. Kalau mangan nek kowe. Disyukuri mawon. Ya. Tapi meliatan duwe. Ya. Padha nggih. Lakon urip memang sawang sinawangan sama. Kalau dilihat dari dalam niku. Soalnya kula pun ngalami teng Jakarta nggih. Wong ngekeki sugi-sugi padha sambat kabeh niku. Mewah-mewah tumpakane kendaraan mewah niku, pinter-pinter niku. Padha isine urip niku. Mula niku pandangan yang baik bagi Allah adalah takwa Allah. Wong sing takwa marang Allah insyaallah pasti selamat. Tapi nek gak takwa jangan mengharap ingin selamat ya. Sing pun melok biatan ya niki dhuwur pun disebar nggih. Nggih. Tasbih napa pun disebar kanthi karek amalane nggih insyaallah sarejep. Niku kanggo perekonomian ya. Bagi warga setia. Kersane sedikit sugih kabeh. Tapi nyambut gawe ora kok ngono tok. Tetep nyambut gawe. Iku dikai carane wirid ngene enten
niku bukur niku. Carane nekakno jin bareng ono niku kabeh niku. Carane nekakno duwe enten niku nggih. Anggere gelem nabi nggih. Ya gelem ngamal gak iso ya. Sing penting gelem ngamal nggih. Kalau tinggi, alhamdulillah, suwi gak betul ayah pagi baik. Kapan kan teko wingi baik. Pendidikan dinten niki kok. Ya tak delok masjid apik ngono ae. Duk-duke apik. Ya balik mana kapan? Insyaallah ben wae. Sabtu kalau balik ngen ya. Nanti kalau suwi nang sak minggu ya. Isin bae ya. Tapi pendina sih melok ndonga tembusat ya. Nanti pusat niku ndonga terus awan bengi niku ndonga. Ya suci kaya ngoten niku bae suci nggih. Keluarga. Kalau kali sampean paling suci kira bojone ngono tok nggih. Meneh wau maneh nggih. Ya bae sampean delok kaya ngoten niku berat dari dalam dari luar bertubi-tubi. Ngoten niku sik sempat damel masjid Fatham Mubina. Masjid paling kodi ini mending niku. Mulai ngecor niku sepatu sitok niku 75 sak bayangno. Rolas sepatu piro niku. Ringgit rencana tingkat niku. Masjid tingkat. Lah sing nikmati masjid bisa sinten niku? Ya anak putune dhewe niki. Kula kali sampean sedang mati, ya. Ganti arek-arek sing anak putu sing lanjut nunggu ya. Awake menangi syukur, gak menangi gak apa. Iku ana sing ngelanjutno kok. Jadi manusia sekarang ini kelanjutannya manusia yang dulu. Dilanjutkan manusia sekarang. Adapun manusia sekarang nanti akan dilanjutkan manusia yang akan datang. Terus untuk perputaran dunia niku nggih. Ya, undang-undangnya Gusti Allah Ta'ala gak boleh dilanggar. Gak boleh pertumpahan darah, gak boleh bertengkar, gak boleh melanggar janji. Kudu silaturahim niku dawuh Gusti Allah niku. Lah manusia-manusia dulu panujan nungi nggih menungso. Nggak mau silaturahim ya, senengane pertumpahan darah, melanggar janji, kufur dihapus, bumi diwalik Gusti Allah. Habislah, ganti manusia banul ban sama, nggak mau pertumpahan darah, nggak mau silaturahim, senengane pertumpahan darah, melanggar janji, kufur habisin. Ganti Bani Adam kalau sampean niki sing tresno. Dadi dunya umure dawa. Awake dhewe niki Adam keturunan Adam yang ke-30. Adam pertama, Adam kedua itu jarake 1 juta tahun. Ini keturunan Adam yang ke-30 berarti ke-30 juta tahun, bayangkan. Belum Banul Jan, pian-pian itu ya. Mulane kabeh tugasnya padha niku ibadah ya. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ora ndadekake jin lan manungsa kejaba Allah ndadekake jin lan manungsa kuwi supaya ibadah marang ingsun Allah. Tujuan ibadah. Tapi diperintah jin mek manungsa ya. Ya kula kali sampeyan iki ben sampai melanggar janji ya. Jadi kula pesen malih nek kirim donga maca niku wau fa'lam ana la ilaha illallah astaghfirli dzambika walil mu'minina minat. Cepet sambung gitu. Nangone alam kubur alam barzah. Mereka mungkin seneng niku nggih. Bapake napa ibuke niku. Sebab napa? Dosa niku ana macam telu. Ada dosa syirik,
ada dosa menganiaya dirinya sendiri, ada dosa terhadap sesama manusia. Misalnya dosa syirik, dosa menganiaya dirinya sendiri, dosa terhadap sesama manusia, tidak cepat-cepat mohon ampunan kedisian mati mohon. Iku kudu ditebus surat Ikhlas kul wallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad 100.000 kali. Nek gak disebut iku sik digantung niku ya. Mulane nek wis nggarap kula 100.000 awake dhewe iku lah engko kena ngirim donga sing ndongone alam kubur. Dia no alam kubur 100.000 ya. Insyaallah kan dapat keringanan niku sing dawuh kan Nabi kok. Karek nurip orang ndok. Mulane biasa mambune nek malam Jumat dikirim ya. Nek sampean gak kuat maca kula 100.000. Jangan sampai tidak. Kasihan orang tua yang di alam kubur niku. Misalnya kalau sampai ini kan orang tua lanang wedok, gak mungkin jadi manusia kayak ngenten iki. Ada yang kita jadi manusia karena kita lantaran kepada bapak ibu yang sudah meninggal. Sehingga diwujudkan manusia saat niki. Ya, imbal balik itu bersyukur kepada Allah dan Rasul, kepada kedua orang tua bapak. Ya malam Jumat ya. Ojo kok nang kuburan terus sambat iki. Anakmu keadaan ngene iki semangat terus iki. Dongane kok dono Pak. Yo, tak mering-mering ya. Anak durhaka seperti itu nggak boleh. Ndonga sing materi-materi itu nggak boleh. Karena kuburan ini semua maca surat Ikhlas kalau zikir kalimat tauhid la ilaha illallah iku sambung urus sambung itu. Gusti Allah dawuh ini kan Nabi. Sing iso nambah iku telu niku wau sedekah jariyah. Ilmu yang bisa diambil manfaatnya, anak-anak yang soleh yang mau mendoakan orang tuanya, itu yang bisa menambah di alam barzah. Liane itu tidak bisa ya. Terus kausaran ini dilanjut mawon ya. Kausaran itu artinya supaya awake dhewe oleh kebaikan yang banyak. Betul dong ya. Baik dari segi kekeluargaannya, baik dari segi ekonominya, baik dari segi usahanya, macam-macam nih baik. Tapi nek mocone temen, ya, nah nek moco lambetok ya gak iso, ya, itu tunjuk penjero, ya. Terus kudu sing ikhlas, ya, sing ikhlas nek syukur nek kausaran tiap dari rumah ke rumah. Dari rumah ke rumah itu nambal aku sing teko swidak mane oleh urunan piro 300 masih cukup ini. Ya enggak oleh ngoten niku nggih Gusti Allah iku oke. Engko alasane ana maneh. Dibaleni Gusti Allah niku. Kanjeng Nabi niku dawuh nek omah iku dinggone ngaji, dinggo maca ayat-ayat Allah. Iku bagi ahli langit seperti cahaya mencorong seperti bintang-bintang di langit sing oma sing tinggene maca ayat-ayat Allah niku. Lane aja sampe omah iku didadekno kuburan. Omahe dadekno kuburan, mayite awake dhewe menungsone iku mayit. Riwariwi mayit ya. Terus omahe barat kuburan istana. Jadi istana megah-megah kan Jakarta tingkat 30, tingkat 25. Wes iku kuburan tok iku. Itulah wong-wong sing boten paham masalah takwa Allah dadi ngoten niku.
musibah. Bumi diwalik, gedung-gedung hancur, ambruk kabeh. Jadi jangan sampai awake dhewe niki diweni ayat sing kaya ngoten iki jangan sampai terjadi. Ya. Dikausaran itu artinya kebaikan yang banyak. Yaqulu a'tainaka ya Muhammad khairan katsira, katakan Muhammad, aku berikan kepadamu kebaikan yang banyak. Al-Kautsar niku lho. Ya. Artinya kebaikan yang banyak. Ya. Nane dusakno ndonga niku wae. Nggih dibetahno ya. Dibetahno nek wae ngantuk iku kancane dijawil. Wah, apa ngantuk iku? Ndonga sik nunggu ae. Ngantuk meneh jawil meneh. Ya. Nek terus-terusan sampai mari ngantuk ya gak usah melok ae. Ya. Tambah nyetrum koncone kok. Ngantuk kabeh gak ono dayae. Terus sing sebagai imam ngoten nggih. Imame kudu betul-betul imame niku kudu ikhlas sing khusyuk, gak oleh sing eling sing ora-ora nggih. Dadi imam eling sing gagah ya pripun nggih. Dadi ne imam berarti sopir kok nggih. Terus penumpangnya melok gak karu-karuan itu kok ya. Kudu sing ikhlas khusyuk mandeng niku ngarsane Gusti Allah. Saniki monggo langsung mawon kausaran ditujuaken dumateng ahli kubur. Kula ahli kubur panjenengan dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, dumateng kaum muslimin laki-laki dan kaum muslimin perempuan, semoga mendapat tambahan rahmat yang sebanyak-banyaknya. Dosanya di ngapura kalian Allah Ta'ala, amalnya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau panjenengan sedaya sing ditinggal non iki semoga binaran kekuatan iman. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ila hadratin arwah jamil anbiya wal mursalin alaihi wassalatu wassalam, ila hadratin arwah jamil ashabi wa alil baiti nabi tahirin radhiyallahu anhum, ila hadratin arwah jamil awliya والعلماء والشهداء والصالحين جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين نشمت أينما كانوا مما سرق العدل ما أخر يا بر يا بخر يا بوجه الفاتحة سنانه يا للجمهور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين غفر الله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, subscribe, komen, dan share. Awan Cemerlang. Terima kasih.